Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Balik maneh ayo awake dhewe urip nang alam donya sing digoleki apa tanduk sejatine. Gini pembetan. Awake dhewe urip nang alam donya arep golek apa? Ora ketang pangkat derajat rezeki sandang pangan wis sumanding kabeh. Ayo diimbangi. Aja nemen-nemen nggonmu mikirne donya. Urusan karo Gusti Allah yo ayo diperhatekne. Urusane Kanjeng Nabi yo ayo diperhatekno kabeh. Ngalingono yen titiwancine donya iki bakal mbok tinggal kabeh. Halo. Hei. Wah, diampun iki bingung aku ngrasane. Nduk. Donyamu ki bakal mbok tinggalne apa gak? Wis sadar. Sing dadi masalah nek mesti donya pasti ditinggalne. Nek urusan nikmati pancen dadi rahasia ning Gusti. Jodoh pati rezeki kapan tumekone menungso gak ono sing iso nyongko ngger ning titiwancine Gusti kang akarya jagat bakal jebol nyawane awake dhewe. Nek wis kaya ngono sifat adigang adigonge menungso pupusen ilang ono sugih lir kado kaya ngopo pangkat derajat sinanding begedu donya nek wis titiwancine Gusti Allah lewat malaikat Israil jebol nyawamu jur apa sing mbok gul-gul ning ngarepe Gusti bondo gak kena dadi agul-agulan pangkat derajat gletak ora ono manfaate kabeh nggih napa mboten lha nek wis ngono kuwi apa sing digawa awake dhewe halo halo sing mbok gawa apa? Ngamalmu. Sing mbok gawa apa? Ngilmumu. Sing mbok gawe sangu apa? Anakmu sing padha soleh-soleh. Anak soleh-soleha ning akhir zaman kuwi angel, Nduk. Pengen duwe anak soleh-soleha ora kaya bocah biyen. Nek bocah biyen kira-kira sik kena diandalne anake dhewe dadi bocah soleh-soleha. Ning akhir zaman angel ngipi koyok duwe anak soleh-soleha mergo anake sampeyan wis ora patek nurut karo awake dhewe anakmu luwih nurut karo sapa Nduk luwih nurut karo HP-ne wis ora patek nurut karo wong tuwa nggih napa mboten anakmu luwih nurut nang dawe wong liya timbangane ngrungokne omongane wong anakmu luwih bekti takdim nang gari guru-gurune timbang takdim bekti karo wong lho nggih napa mboten lho saiki kaya ngono kuwi lho kahananing zaman mulane akhir zaman akeh wong stres akeh wong tua stroke akeh wong tua lara kadang gak mikir donyane, gak mikir dalan sandang pangane, loromu, stresmu, bingungmu, sumpet, gara-gara mikir kelakuane. Nggih napa mboten? Leres napa mboten? Sing padha hati-hati, anak amanahe Gusti Allah. Nek elek api anak, wong tuwa kadang wis nyangoni, wis nyepaki sembarang kalir. Tapi yang ngono maneh Nduk, sejauh mana lingkungan yang ada di sekitar manu itu juga ikut membentuk karakter seorang anak. Mulakno kecile ayo anake dhewe ndang disangoni agama, ndang dibekali agama, menawa besok kena dadi dalane swargane sampeyan ning ya aja nemen-nemen. Halo? Halo? Mergo anak-anakmu ya kaya ngono kuwi ora sah nyawang sing sok sawangen bocah saiki iki lho Nduk. Nggih napa mboten? Piye besok tolak ukure ning kene. Saiki ditinggal wong tuane mati anak wis gak patek gelem ndongakne. Nggih napa mboten? Ditinggal wong tuane mati anak wis gak gelem patek sedekah kanggo wong tuane. Didongak wong tuane susah, terkadang anak gak gelem ngerti susahe wong. Anak senengane njaluke nggih napa mboten? Ora sayang jenenge anak, nek disayang anak terkadang gak roh piwalese ning wong tuwa. Nggih napa mboten? Mulakno niki wau syair kula sing kula wastani judule Pangeran Katon.
si ere pangeran katon. Halo pangeran katonmu ya wong. Lho nggih napa mboten? Atine aja mbok sia. Iso sampean gak nyanyi atine wong tua? Bendina malah halo lho sik tengah punten pangeran katonmu ya wong atine aja mbok sia bungahno senengno lan mulyakno supaya uripmu oleh nomor siji ridhone wong tuwa jaluken. Halo nomor siji ridhone wong tuwa penting, duduk ridhone ulama, duduk ridhone kiai, duduk ridhone guru, ning ridhone wong tuwa, sing bekti karo wong tuwa, sing beneh karo wong tuwa. Wong tuwa ridho, Allah melok ridho. Wong tuwa murka, Gusti Allah ya melok. Wis ngene iki jajal piye? Halo. Nduk. Tun. Sri, halo. Sing padha hati-hati karo wong kae pangeran ka senengno atine, bungano atine aja mbok gawe lara. Nyenengne durung isor dinelek awake dhewe mok gawe nelongso atine wong tuwa nduk. Ya Allah, ridhone wong tuwa dadi ridhone Allah, murkane wong tuwa ya dadi murkane Gusti. Wis percaya monggo, gak percaya mong. Halo. Pengumuman ya nduk ya. Aja pisan-pisan kowe nyepelekne wong tuamu ya nduk ya. Le cah nom-noman lungokno ya le ya, kupinge dirungokne kabeh. Matane melek kabeh. Halo. Aja gampang nyiak-nyiakne wong. Aja gawe gampang gawe lara atine wong. Ridhone wong tuwa dadi ridhone Gusti. Kowe ngibadah bathukmu sampe nek stempel ireng loro. Kupinge rungokne kabeh. Mbok rewangono kowe salat bathukmu sampe nek stempel loro. Genah ora? Sorbanmu gak tau ucul, jubah gak tau ucul, kopiah gak tau miring. Nek kowe sik tega mentolon nglarani atine wong tuamu, muspro ngibadahmu percuma. Halo, mergo wong tuamu ora mergo kowe sik gawe gelo lorone atine wong. Sekalipun Anda orang ahli ibadah, nek kowe sik gampang gawe loro atine wong tuwa, muspro ngibadahmu, syukur kowe. Apa kowe ngene ya? Suwen nek gak ono ra melek bocah-bocah iki kadang-kadang. Nggih napa mboten? Wis nek karo wong tuwa ki saiki ya Allah, aja ngono nggir. Bagaimana seorang sahabat, sapa jenenge? Loh, gak ero. Sing dengi tak ceritane menggendong ibunya niku lho. Khuwais Al-Qarni. Nggih napa mboten? Halo? Seorang pemuda, halo, melarat gak duwe apa-apa, Nduk. Ning bektine karo wong tuwa luar biasa. Saking bektine Khuwais, ibu duwe pengangen-ngangen le Khuwais. Aku kok pengen besok aku iso budal haji. Padahal wong tuwane wutuk, wong tuwane ora iso apa-apa gerah. Akhire napa? Khuwais Al-Qarni niku tumbas pedet. Gawene kandang ora nang mburi omah, ning gawene kandang nang dhuwur gunung nggih. Ora diretne digawa munggah ora, ning pedet ki digendong munggah mudhun digolekne pang. Nggih napa mboten? Bendina munggah mudhun gendong sampai pedet iki umure 8 wulan wis kenek didadekne dhuwit, akhire pedet iki didol
tenagane Khuwais Al-Qarni latihan gendong pedet mulai 0 sampai 8 wulan dipraktekne kanggo gendong wong tuwane sampai budal iso ziarah ka. Enek bocah saiki sing gelem gendong wong tuane. Hei, halo, seenek zaman saiki ngendong wong tuae. Bopong wong tuane sing wis megap-megap kae lho, Nduk. Halo. Bopong wong tuane nang turun kamar mandi kadang wis gila. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Luweh kok nyibini nyewoki mending dibayarne iki lho bocah saiki iki ngene iki lho, Nduk. Nggih napa mboten? Padahal wong tuamu ki pangeran katon sabdane Pandeta Ratu mandi ya Allah. Khuwais Al-Qarni menggendong ibunya ziarah haji di Ka'bah. Khuwais mengangkat tangan, ya Allah, jenengan mulyane tiang sepah kula, jenengan mulyane ibu saya, ampuni semua dosa ibu-ibu saya. Akhirnya mboknya krungu. Ibu Khuwais genten teko Khuwais Al-Qarni dawuh, ibu tak rungokne sliramu ket mau ndonga mok babakan aku. Kowe mok ndongakne aku. Lah terus kapan kowe ndongane awakmu dhewe to, Nak? Al-Qarni menjawab, tanpa kula nyuwun dumateng Gusti Allah. Sing kula suwun namung ridho panjenengan, Mbok. Sing kula suwun ridho panjenengan, Bu. Nek jenengan ridho, gak ono sing dadi penghalang surga bagi saya. Bayangno. Halo. Halo. Khuwais Al-Qarni gak ndongakne kanggo awake dhewe, ning ndongakne kanggo wong. Kanggo awakmu saya cukup mengharapkan ridho panjenengan mawon, Bu. Nek jenengan ridho kali gesang kula, Allah bakal ridho. Nek jenengan ridho, jenengan kula ladeni, insyaallah Gusti Allah bakal ngridani kula. Niki lho mulakno sing padha hati-hati karo wong. Nggih napa mboten? Atine jogonen kang utama, butuhe nek iso cukup ana, karepe ayo ndang laksanakno, marga pangucapi iku sabda Pandita. Atine dijogo kang uta, tegese ngomong sak ngomong sing ati, aja sampai nglaran. Nek iso butuhe cukup, awake dhewe genten bales budi, Nduk. Loro sik bayek dopeni gede, sekolah di sekolah nih, kuliah di kuliah nih, nyambut gawe atusan yuta kanggo anak wong tua gak eman. Gini apa mboten? Boso anak wis ketok gede rumah tangga, ono kalane malah lali karo wong tuane dhewe. Ngene iki jenenge ya anak koclok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho iki lho njur piye? Wong tuamu nek ngopeni nggo wentah awakmu tanpa hitungan wektu. Nggih napa mboten? Lho terkadang anak ngopeni wong tuane ya sik pikir-pikir. Kongkon butuhe nek iso cukup ana, Nduk. Gak ana ceritane anak kere mergo sampean nyukupi wong tua. Nek sampeyan pengen sugihno wong tuamu dhisik. Nek sampean pengen mulya donyamu, mulyakno wong tuamu dhisik. Nek kowe pengen suksesno dhisik wong tuamu. Insya Allah bakal awakmu ditanggung, dijamin karo Gusti Allah. Eling-eling mergo kuwi pangeran katone awake dhewe. Halo. Sangang wulan ngandong sira nang alam. Nggih napa mboten? Sangang wulan 10 mbok ewer-ewer ngalor ngidul ngetan nglairno totoane kanggo anak wong tuwa ri. Iki lho njajal kurang piye to pengorbananmu kanggo anak-anakmu, Nduk. Nyawa sing dadi totoane. Betapa banyak orang tua melahirkan, anak terselamatkan, orang tua melayang.
musibah terjadi, gempa terjadi, tanah longsor terjadi, seorang ibu mendekap anaknya, anak urip wong tuane mati demi anak. Nggih napa mboten? Ning terkadang ngono ke matane anak ya ora melek, Nduk. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Lho ngono kuwi mbok ya aja ngono to, ngger. Anak sampeyan ngopeni anak 3, 2, 4 gak tau pilih kasih. Nggih napa mboten? Ya gak tau bedak-bedakno anak. Anak 4 sekolah nih kabeh Mbak Noyot Ban Cinde wong tua gak duwe sifat kaya ngono. Saiki balesane apa to nduk jajal? Anakmu 4, anakmu 5 ngopeni wong tua karek sitok ora godak kok nduk. Nggih napa mboten? Mas, Ibu openono ya. Dek, aku repot, Ibu openono ya. Lho ngene iki lho koclok bocah ngene iki. Nggih napa mboten? Lho wong tuamu mbiyen ngopeni sampean anak 5 ora tau sambat kok. Lah saiki lho anak 5 ngopeni wong tuane lho sambat, Nduk. Endi bales budimu nang wong tuwa? Nggih napa mboten? Wong nek iso ki butuhe cukup ana. Sing penak ki wong tuamu duduk sampean ki uripe sok ae. Barokah wong tuamu bakal mbok rasakne. Ora wong tuwa terkadang turune nang lincak. Anake nang kasur omonge bahan lho. Nggih napa mboten? Sing turu penak ki mestine wong tuamu duduk sampean. Sing mangan enak ki mestine wong tuamu dhisik duduk sampean. Sing nyandang apik kudune wong tuamu duduk awake dhewe. Wis ta lah, sampean nyukupi wong tuamu bakal dicukupi karo Gusti Allah. Sampean gak iman karo wong tuamu, Allah ya gak iman karo sampeyan, Nduk. Sampean merhatekne wong tuamu, Allah bakal merhatekne sampeyan, Nduk. Gak ono ceritane. Perhatian mun wong tua Gusti kang akarya jagat ora paring piwales, kabeh bakal dibales karo Gusti. Wis ngantuk apa durung? Wis ngantuk apa durung? Nduk. Jam pira? Jamu bosok apa piye to jan iki? Aja mbak duduk. Aja mbak duduk aku njaluk tulung horek dodone wong-wong kuwi. Aku tak mendelok jamku ae ya Nduk ya Allah, nang ndi jamku? Aku nyilih jamu tidak, aku percaya yang ini saja. Ya Allah. Loh. Heeh, padha jam 09.00 yo sekan yo. Padha jam 09.00. Nek pundule 2 jam pisan Nduk. Ya Allah dalem. Wah iki remuk iki. Gus, kula dereng natos pinanggih jenengan nembe pindah niki jenengan los nih mawon ngeten Bu nggih. Nggih Bu, nggih. Berarti niki ngaji siap sak dobole ngeten nggih. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Shallu ala Nabi Muhammad. Muga-muga kanggo ki oleh barokai. Amin Allahumma. Nek renek wong nomor 1 kaya ora enek awake dhewe lungguh kaya ngene, nggih napa mboten? Lah aku nyawang raiku dhewe, delok sawangan raiku to, Kang. Fotoku jane ning YouTube ki ya akeh lho, Kang. Ning sing tak nggomune kok ngene iki lho. Gak gaplek iki. Padha karo nomor dheke sing dipilih sing ngene. Walah ya Allah, Nduk. Sing padha beneh bekti karo wong ojo gampang larani wong. Nggih napa mboten? 9 wulan 10 dina wong tuwamu ki kerjane gak kenal wengi kalawan mulakno aja mbok gawe wong tuwa kunci suksesi. Kunci suksese dunya. Halo? Gak ono suksese anak tanpa dongane wong. Mulakno dongane sampean ki mandi, Mak. Dongane sampean ki mandi, Bu. Sing enak ki dongane mbokmu ki mandi lho Le. Tapi nang dhuwet mbok sik enek apa gak? Ibu ya sik enek. Ning wis jarang ya Nduk ya. Rata-rata mama saiki wisan. Dongane mama ki mandi, weh.
ketoke angkere kurang ngono ya. Sakrale kurang. Dungane wong tudungane mbokmu ki mandi, dungane ibumu mandi, dungane mamah. Halo. Dungane mamah kuwi gak anu ya, sakrale kurang ya. Nggih napa mboten? Kurang mantep gitu. Dungane wong tua mandi, dungane ibu mandi, mulakno sing padha ati gak ono suksese anak tanpa dungane wong. Kesuksesan seorang anak tidak pernah lepas dari doa orang tua. Mulakno kanggo anakmu sing apik-apik bae ya nduk ya. Ojo sampai sliramu ngetokne sabdo, mergo sabdo Pandeta Ratu. Le cilik tak gedekne, loro tak tambakne. Atusan yuta kanggo awakmu wong tua gak tau hitungan nak. Gede ning gede tumekaning tuwek kok nglarani atine mbok. Gak slamet kowe le, gak slamet kowe nduk. Karek ngenteni dino anakmu bakale cilo sabdo. Nggih napa mboten? Dene awakmu gak patek diajeni ya wis babah to nduk. Wong anak-anak bocah-bocah saiki luwih ngajeni wong liya timbangane ngajeni wong tuwa kok. Nggih napa mboten? Iya apa gak? Iki wis nyoto kabeh. Mulakno muga-muga pemuda nom-noman duet. Anak-anakmu sing mbok pondokne nang pondok pesantren kae nduk. Ora bekti nang kiyaine tok, ora bekti nang guru-gurune tok. Muga-muga mulih teko pondok tetep iso ngabekti nang wong. Nggih napa mboten? Jelas nih boga. Jajal to bocah saiki to Kang, ya Allah. Apa kuwi? Kuwi dum-duman apa to kuwi? Oh. Aku yang ngono to, Sri. Halo. Ya Allah. Tekan ndi ngajine, Nduk? Jadah. Masya Allah. Selamat menikmati ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Nek awake dhewe iso ngajeni wong liya njaluk tulung ya ajenono wong. Ajenono wong tuamu. Aja mbok bedak-bedakne nang ngarepe kiai padakno awakmu nenggane wong. Aja kowe iso ngurmati kiai tok ning ora iso ngurmati wong tuwa. Aja kowe iso ngajeni kiai ngajeni gurumu ning ora iso ngajeni wong. Ngono ki kadang aku nek nyawang ngono ki kudu njuwoto siraine kok, Nduk. Tenan lho saestu. Ya Allah, mpun ta sampean ning pundi mawon jenengan tingali. Budayane santri-santri saiki gak koyo mbiyen. Mulakno muga-muga dadi bocah sing beneh bekti karo wong tuwa. Nek karo wong tuwa salaman ya diambung sing tenanan. Halo. Halo. Nduk. Sampeyan nek anakmu salaman karo sampeyan diambung ping pira, Nduk? Tangane sampeyan dambu ping pira? Tangane sampeyan dambu ping pisan. Nggih napa mboten? Ning nek anakmu ngambungi tangane Mbah Yai ping pira? Ping pira jajan? Iya apa gak? Lho, nek sampean diambung ping pira? Ping pisan. Nek anakmu ngambung tangane guru-gurune ping pira? Bahaya sampai lejet ki lho, Nduk. Lho, ngono iki lho piye jajal? Halo. Halo. Anakmu nek mlaku ning ngarepe sampean piye jajal aku pengen ro. Iya apa gak? Nek mlaku ning ngarepe Mbah Yai piye? Direwangi munduk-munduk ngene ya apa gak? Lho ngarepe wong tuane dhewe gak tau kaya ngono lho, nggih napa mboten? Padha sing lairne sampeyan, nggih napa mboten? Ya siki lho modele santri-santri saiki bocah saiki ngono kuwi lho, Nduk. Wong tua dianggap sesuatu yang biasa, padahal orang tua inilah yang sangat luar biasa. Yang luar biasa orang tuamu, bukan selain orang tuamu. Takde bekti silahkan, tawadhu monggo. Ning jangan sampai semua itu mengalahkan wong tuane dhewe, Nduk. Halo. Wong tuamu ki kerjane gak kenal wengi kalawan
tuamu. Mulakno aja mbok gawe nggih napa mboten? Wong tuamu kuwi lho Nduk, kerjane sora. Halo. Rino wengi sore sapa sawah sapa bangunan becak kanggo sapa kae Nduk? Kanggo anak to nggih? Nggih napa mboten? Sing kuli bangunan yo gawe anak, sing becak yo digawe anak, sing ngider dagangan kaya digawe anak. Lho terkadang sing digolekne enggak mau tahu kok Nduk. Anak-anakmu njaluk panganane enak sembarang enak. Lho bocah-bocah sakniki modele ngono kuwi. Mulakno kula nyuwun tulung, ayo awake dhewe ndidik anak sing tenan. Anakmu ewang ana tirakat. Bocah saiki wis gak tek mambu tirakate wong tuwa. Nek biyen sik ana wong tuwa gelem nirakati anak-anake. Nggih napa mboten? Bu, kula benjing badhe ujian. Apake ujian wong tua melok masani. Dadine anak yo patuh tunduk taat tenan. Bocah biyen jenenge ngombe pacuki nek gak sampai gerang bingung golek dukun sape. Nggih napa mboten? Saiki ora Nduk, lahir cepret nek perlu dombani susu sapi kok. Nggih napa mboten? Mulakno polahe kaya sapi. Bedigasan ngono nggih napa mboten? Lah nek biyen sampai tuwek bingung nek golekne dukun sape. Dadine bocah yo manut-manut. Mergo apa? Ikatan batinnya seorang anak dengan ibune katek. Lung saiki ora Nduk. Ya Allah, tuntutan zaman kaya ngono kuwi. Banyak hal yang menjadikan anak-anak yawe dhewe terkadang ora bekti karo wong tuwa. Sing mati ndang didongakno ya Nduk ya. Halo. Sing mati gendang didongakno. Halo. Kubure ayo diziarahi. Mergo dongane anak sing dijagakno, ngentengne siksa munggah swarga. Sing iso nyuwargane ana kalane mergo dongane anak. Halo. Nduk. Wis 2 jam ki Nduk. Sik kurang. Aku tak mimik ya. Ya Allah delok ento ngombe semono mbeyane urung enek kesedemek entek wisan ngombene wis biyen. Bismillahirrahmanirrahim. Jane pawait. Orang legi ya. Ya Allah, adoh pabrik gula kira-kira gini. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu ala Nabi Muhammad. Iki terus dikaya apa maneh iki? Sholawatan iki. Sholawat. Ya wis, karo sholawat dodone karo jekeli ngono ya. Ya. Tegese atine digondali nggih. Sadurunge mati. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi. Muga-muga oleh barokah sholawat. Nek pengin dunyamu ditata karo Gusti Allah, sholawat salah satu kiat untuk ngandelne iman tauhid dhewe dumateng Gusti Allah. Nduk. Ukure wong ngaji nek wis 2 jam punjul ya Nduk ya. Iki engko sak dongane wis 2 jam setengah lho yu. Nggih. Semoga-moga Mas Gogi didongakne dadi pemimpin sing amanah. Pemimpin sing duweni sifat welas asih marang masyarakate. Ayo ndonga bareng-bareng nggih. Delok ento wong semene mbiyane ora ana sing ngadeg beles iki lho. Wis niki ayo didongakne bareng-bareng. Muga-muga acarane dalu niki barokah. Ila hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah.